Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ngaji surat Asy-Syura ayat 15. Bismillahirrahmanirrahim. Falidzalika fad'u wastaqim kama umir wa la tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzalallahu min kitab wa umirtu li'adila bainakum Allahu Rabbuna wa Rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilaihil masir. Mula jalaran onone perpecahan mau sira Muhammad ngajak-ngajak manungsa kabeh marang persatuan netepi agama tauhid lan sira jejeka netepi agama tauhid mau miturut apa kang ingsun perintahake lan sira aja nuruti kekarepane wong-wong kang padha kafir lan sira dawuh ingsun ngimanake sekabehane kitab-kitab kang diturunake dening Allah Ta'ala ora namung setengah-setengah lan ingsun den perintahi supaya adil ngukumi antara ira kabeh. Allah Ta'ala iku pangeran ingsun lan ya pangeran ira kabeh. Kanggo ingsun amal-amal ingsun lan kanggo sira kabeh amal-amal ira kabeh. Ora ana eker-ekeran lan ora perlu eker-ekeran jalaran perkara kang hak wis terang nyoto. Allah Ta'ala bakal ngumpulake antara kita kabeh besok ana ing dina kiamat lan namung marang panjenengane Allah panggonan bali iku. Wong Yahudi ora percaya Injil lan Al-Qur'an. Lah wong Nasara ora percaya Taurat lan uga ora percaya Al-Qur'an. Nanging lek umat Islam percaya sekabehane kitab-kitab kang den turunake dening Allah Ta'ala, dadi ora setengah-setengah kaya Yahudi lan Nasara. Ana wong Yahudi, Nasara takon, yen umat Islam uga percaya marang Taurat Injil, ya gene teka ora padha anggunakake Taurat Injil kaya anggone umat Islam padha anggunakake kitab Al-Qur'an. Yen ana pitakon kaya mangkono jawabe yang ngene, jalaran umat Islam ora diperintah anggunakake Taurat Injil, balik namung diperintah iman marang kebenerane kitab-kitab kang dhisik den turunake dening Allah Ta'ala. Al-Qur'an wis luwih lengkap katimbang kitab-kitab liyane. Sarana Al-Qur'an iku wis ditafsiri lan diterangake dening Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bisawab wallahu alam, mudah-mudahan bermanfaat.